Ilahen awi kena masuk purnama sidhem. Awi kena masuk purnama sidhem silatan maring Hyang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung langening welepes sumaksil stantun lambang Buddha jinantur tutur katulata tulat mere labeting parabdya. Bini suda ngupama paramang niskara karandada tumiying jaman purwa. Mangga tekabusananing gebita tangurenggeng palambang matumpa-tumpa. Parama panggung panggunggung Sang Purwengkata segebyara dumadining wayang purwa. Purwakaring kandha winarik arandating basa duweng kinangemu surasa yen rinarasaya karaos. Mulat sari angrasa wani wruhing diri rasa mangsa rumangsani pindhari kaya jalma kangilo kaca. Jarwe wis rinakup cahing carita lebecik wis kagelar ing madaring pagliran ya Gusti Jatra mrisani pagelaran ringgit purwa. Surya Candra ndaru nyangkar teka wis kinurba kodrating kamasa. Sari kang ratri anggudri bawana pratekeng nduk sinaglir kemandi. Temat dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumanggar toya sinrambun toya Jawa pating krembyah dato padhang kutu-kutu walang katogo. Buron wana meang buron toya dadi branan tanpa wijalan. Padang terwangan sinar sanggawang ngertawi kang arsa murbawan di jagat munggih jagat wetan pungup-pungup. Munggih kalungan muge rabang merenganga. Lamun kagsayan dilat-dilato bumi. Saya dangu sumurup sang Hyang Arga katos meblak kanan kiri ning abang esmu jenar. Kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanem lukaton ijo raya-raya manggu gurung kang katon biru maya-maya. Pucahing gunung kin mulan gudanu kasil ing Prabancana lenggat lenggut ngandu kaya gunung Mangkuda Mega. Tan metawis dangu seleng kawetase dene arsa upaya buka karep tegal sawahe. Angluhur silur tatana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulu kundi anggiring raja kayane samanehna pirembagan Samarwangi. Sanggang Argasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung inggih kiblat papat lor kidul wetan miwakilen. Sinaring jagat kang samya rebut yudara betirja rebut kekuwung perandir datan wonten ingkang amadani kekuwunging karang pradisan ya padusunan kang winastan padukan karang kadempel ya padukaning klampis ireng. Apan jaruk nau pambenganing kondosak ratring mangke. Padukan karang kadempel kebawat keperintah negari Ngamarta. Kang dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantaya benawi tinampi ombeng samudra. Binang langut kang tanpa pagut. Begating manung agapanto uruting cakra wolu wane-wane cakring wisesane klebeng jurang cara krepunggu sirung kinarya sesuing peksilawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tukang rembuyung raya-raya karang gitri rewe-rewe ron kelapa bumi subur pasiten pamur. Satengah pinandur tangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjeng adang rengsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil. Saking sendang pening tirtane iline kang pinara-para. Playune kang tinampi waduk binendung-bendung kinaruh hangileni sawah. Menyang pategalaning Narakesma. Mokal pangoling tetane bebasan datanana bumi sajeng kangkang selo. Sadya tunandurang kang prakapi pandha bathari silang gelar pasabinan yayaruk misare kang pinangka pratiwi. Prandiring mangke Sang Semar Putrane nampi rawuhipun nata ndurati Sang Prabu Sri Bathara Kasenguan nata wringkuning Sang Prabu Anu Gatotkaca datu kagat katurkasan.
Suritinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspita ing Udyana miyang panjrah sarwa rukma ranggeng manik Narawata Obro Prabanyo kang sumirat kenyaring teja leliwaran lereki
laji siring cate wimbo kekondo Diupeng maroto mondo saparan mangambar kongas gagak sak dule tomel mel. Nuwun sewu Den. Wah, lah kok kaya kejugrukan Wukir Sari klepan samudra susu. Atine Semar Badranaya bungah ora kaya dina iki. Bagong. Anakku dobleh kencana. Kula wonten maring adawuh Bapak. Lah ngono kuwi lho, Le. Nggih. Ditimbal iki basa. Kula wonten dawuh ngono raming apa mir, apa mar, apa mir, apa mar. Aku arep muni semir kok ndak HP-mu kebajak meneh kok. Nggih, Pak. Jan wis. Pokoke piye, Bagong? Dongane Pak Duka. Iya. Tahun wingi awake dhewe sowan mrene urung nggawa gong Cina, saiki wis nggawa mir. Rikala semono leh mu arep tuku gong Cina kuwi rak ya disekseni warga masyarakat semene mbane. Iya. Matur nuwun, Pak. Lah iki kok dadi nirokke. Sinuwun Ndarawati rawuh ki lho, Pak. Iya. Karo Sinuwun Gatotkaca. Wah, jan. Karang Kadempel dadi apa? Mundhak pamore ning aku iki biasane ming nampa anu me pisane wong edan kuwi. Iya. Lho njaluk tamba. Ha iki mah dirawuhi karo Nalendra mara diake. Pak bagekno rawuh Sinuwun Ndarawati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Prayogatna sowan mundhale kaya wis ora kurang penak, Pak. Nuwun mangke Sinuwun. Bungah ora kaya sagendakan iki. Sampeyan rawuh, paduka rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Kresna kula ngaturaken pambagyararja kasugengan mugia konjuk wonten ngersanipun Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iwang semono kang adilinu weh ana sasmintan ingsun jagat masisaning Bathara. Wong bawana langgeng sinunggih datanawrat. Ya Kakang Semar ya banget panarimaku bombong. Tiyang sing manah nata Ndarawati bareng aku nampa pambagyarajane Kakang Nayantaka. Sowan kono ing Padukan Karang Kadempel ora ana alangan suwiji apa, Kakang? Sowanku kinandhenan Karaharjan ya mung aku ngaturake salam taklim sarta pudha pangastawaning nata Ndarawati wae tampanana Kakang Nayantaka ya Kakang Semar. Nggih. Pun kula tampa damel bombong sotaning manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya sinuwun. Mboten langkung kaprayogaken rawuhipun sinuwun. Ya Kakang Semar. Sowaning nata Ndarawati kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing kene. Nggih. Ndara Gatotkaca, Sinuwun Prabu Anom Gatotkaca.
Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Aja ngowah-owahi adat Siwa Semar. Ngowah-owahi adat liripun kados pundi? Ingkang trep lan ingkang pantes ngaturake sembah Wirah Gatotkaca dudu kok Siwa Semar. Ya senajan nuwun sewu. Tata lair derajat ing aceplik Siwa Semar kuwi ana kawan kawula cilik. Nanging yen to disawang kanthi permana jati tanpa beda Siwa Semar kuwi pangejawantahing dewa ngejawantah ya Kéwang Pigulane Semaya. Mula kang saka kuwi aja keduga awel manahmu lan aja mesgul atimu Siwa Semar. Gatotkaca ngaturake sembah katura Siwa Semar Badranaya. Teng omah diwaneni bojo teng mriki nampa sembahing Priyagung. Matur nuwun nggih, Den. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara Gatotkaca. Yo, sawaning Gatotkaca kaya wis ora kurang kepenak Siwa Semar. Nggih. Ngene iki lho Bagong. Pripun, Pak? Dadi wong ki nek kajen keringan, nang omah dindas-ndaske wong wedok. Nang kene nampa sembahe Ndara Gatotkaca. Lah nek nang kene karo nang omah ya padha wae. Ha iya. Iki bedane meng mapan ning pendopo rada kajen kowe, Pak. Ha iya. Heeh. Nek nang omah ya ora meng simbok kanastren sing wani karo sampean. Aku wae ngendas-ndaske kowe paribasane. Mantumu kae saya, mantumu wedok kae bojoku. Ha iya. Ana karo wong tuwa kok. Sok rasan-rasan ning mburi. Dume sampean ki angger sewan surjane didol ngono kuwi terus. Rumangsane ora dindumi dit. Ning yo kuwi ra bagiane simbok kanastren. Ha iya Bagong. Heeh. Sarawipun sinuwun Ndarawati kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Panakawan Bagong tak tampa ora liwat pangestuning nata Ndarawati wae tampanana. Nggih. Raharja rawuhipun pamujimu Panakawan. Alhamdulillah. Jan wis ngene iki lho. Rawuh teng Karangkadempel mongko mboten mung trima piyayi tok, mboten mung trima awak tok. Ning nggih mesti beton entil-entil. Betul gula teh ngono lho Pak maksude iki. Ha kok entil-entil. Mung gula teh kok. Nek sembako beras sebagor ngono kuwi ora entil-entil. Lah apa? Sembako ngono tembunge. Ah iya. Heeh, lah jan wis nyenengke. Pun prayogaken rawuhipun sinuwun. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk Ndara. Yo Panakawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nana nggih sampun sanget nggen kula pundhe ndadosaken jimat manipe ndayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecana saha kaprayogaken Ndara Gatotkaca kalih sinuwun Ndarawati ingkang ngandhawek lenggah wonten ing pendhape Pedhukuhan Karangkadempel. Yo, Panakawan kaya wis ora kurang kepenak. Nggih. Nggih meng ngapunten nggih rada telat wedange. Yo. Niki tenaga kula asisten rumah tangga kula nembe sek kondur kampung. Yo ora dadi ngopo. Nggih, mengke kajenge digaweke gareng. Napa kopi napa teh? Wis apa sing ngono aku gelem. Oh nggih. Nggih kula damelke aras, Kak. Nggih. Nuwun sewu sinuwun Ndarawati. Iya Kakang Semar ana dawuhmu apa? Mengke riyen. Juga omong merbangane mung ngomple lambemu. Ha iya. Beneh kelan padatan sampean rawuh mboten kalih ingkang rayi garba ruci. Apa wong aku mau ketemu Ndara Sencaki kok, Pak? Apa iya? Heeh. Ning jaba pendopo kae do remi karo lancur-lancur Pandhawa liyane. Entak kanthi lenggah rene do ora kersa kok. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Nuwun sewu. Damel kejut sotaning tias. Ingkang abdi pun Semar Badranaya. Wonten wigatos napa lan daharunanipun menapa? Teka sak mangke rawuh teng Karangkadempel Ndara. Keparenga babarana ingkang sejati. Menawi wadi tumrap para Panakawan para kawula ing Karangkadempel nggih monggo kula dherekke teng ruang tamu teng omah kula bale wisma kula teng gubuk kula. Catur netra kali ingkang adipun Semar Badranaya Den. Anjrah ingkang puspita
kasiliring samirana mrih sekar kadung ko ngas kandhanyo maweh raras retnaning driya jagat pangestu karo Ayahu Bathara jagat ora mengko to dhisik Kakang Semar. Kakang Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka. Kula wonten timbalan, Gus. Aja mesgul rasamu, aja gelo atimu ya Kakang. Sayektianane Nata Ndrawati prapta ning padukan Karang Kadem mriki mung arep nyuwun senjata pitulunge Kakang Semar. Mungguh kepiye nggonku bakal nggagapi marang lakon ingkang tak sandang. Yekti manggene anggone Nata Ndrawati swanane padukan Karang Kadem iki ora saka negara Ndrawati. Tegesanku iki ora saka karepanku pribadi. Nanging anane Prabu Sri Bathara Kresna sowan ana ngarsaning Kakang Nayantaka kuwi, aku bibar sowan. Saka ing kayiwangan Jonggring Saloka ya saka ngarsaning Hyang Pikulun Manikmaya. Ingkang ora ana liwat gati aku nampa dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru. Ya kuwi kinan methuk sarta mboyong marang lungane Janaka ya baline Janaka. Saka anggone mapan ana ing kayiwangan swarga dahana. Merga mangkene nggone Janaka dhaup kelawan Bathari Dresanala ingkang kudu dipisahake. Mengkirian. Engko sik. Lah kok sampeyan maring dawuh Ndara Janaka dhaup kalih Dresanala? Iya Kakang, nggih. Lah kok kedapun pisahaken menika? Dasare napa lan liripun menapa, sebabipun menapa? Mengko sikik Kakang. Nggih. Anane Janaka dhaup kelawan Hyang Pikulun Bathari Dresanala kuwi uga dipisahake nggone mangun bebrayan sarta kandhutaning Dresanala. Kudu diwurungake teges digugurake amarga nalika semana Hyang Pikulun Manikmaya dawuh kelawan aku yen to Dresanala bakal kadhawuhake kelawan Dewa Serani atnajaning Bathari Durga ya kuwi nalendring Tunggul Malaya ya Prabu Dewa Serani. Nanging bingung rasaning Nata Ndrawati kuwur manahku Kakang. Merga ora tekan manahku merga Dresanala nalika semana nedeng bobot 7 candra yaswane. Mula kang saka kuwi aku wedi Nata Ndrawati ajrih yen to nampa dedosan sarta yen to ora tak lakoni dawing dewa. Nanging yen to tak lakoni Kresna mengko bakal nampa hukum karma. Malah uga Hyang Pikulun Manikmaya uga wis kepareng dawuh kelawan Hyang Pikulun Bathara Brahma minangka wong tuwane Dresanala kinan misahke anggone Janaka omah-omah. Ya Kresna ingkang minangka sule wong tuwane Janaka, Bathara Brahma ingkang minangka wong tuwane Dresanala kudu ana rembug ingkang kudu diclentrehake Kakang Semar. Jaja mundhap lereki nentap tuko yayasini pinetra kocak ngundarandir
cocobang mawinga wangis netra kocak ngondar andir pindha kembang warawari yen sinapet marang sagedheng iblis menungsa ora tatanan desmalaning rat glaglaing bumi panus maning jajalanat druhun si memonon sondel meker mendel meres apa ya Pak kowe Pak Strayoli benentang segoro ngapa ya Mir ra hidup menengo kowe ngapa kok ilang kamanungsane dewa kayangan ning atase kowe iki nalindraning para dewa Manikmaya aku tak gebrak mata kaji pameling kowe ora tekan kene aja aja takon dosa kayangan tak obrak-abrik Manikmaya uripku kaya Marekaten rayetna semuriris eka bali titiyane gandayani Krisunya Purnama sasi Kilar-kilar semetian neng tengahing tataran kono lintang bimbo sekti Singung mati Sinung mati jagat kinari mong mbak lumembak ombak ing samudra
Ana kali lumut amreng awito denjengan oh sik Pak piye Bagong iki rak Bathara Guru ta sing rawuh rene iki iya gebrak aji pameling heeh ngetokke dayane angin bocah iki tak uduke saka kayangan rekata jemblem ha iya bres tekan kene jan wis kok tumben ngopo bajekne yo bajekne opo piye Bagong dewa kuwi biasane ambune wangi kok iki ambune rada amis apa bar mbetheti iwak ya Pak hus sak-sak ora dewa kok mbetheti wader kira yae bar mancing segoronan aneh-aneh ora kowe kok nglumpruki ngapa Iwang Pikulun Manikmaya kuwi adimu iya kok kowe nglumpruki ngapa menengo rungokno rembuku heeh sing baku aku mung arep ora trima perkara le Iwang Pikulun Bathara Guru iki arep misahke Ndara Janaka karo Dresanala le omah-omah Bagong. Lho, aku arep dipisahke ngapa mergo Dresanala didhawuhke karo Prabu Dewa Serani. Monggo Dresanala kuwi meteng 7 sasi yuswane miturut ngendikane Sinuwun Kresna mau, mula iki arep tak lempengke rembuke. Aduh. Ha iya. Mula kowe aja ganggu. Yo. Nang kono nek ning perkara apa-apa kowe entuk nesu apa ora? Ora usah nesu nek nesu karo dewa kowe kuwalat. Ya wis. Iya. Ning nang kok nganti Iwang Pikulun Bathara Guru kok ngusik utawa ngucek harga dirine bapak aku ora nrimo. Mergo piye-piye kowe Bagong enek kowe Bagong lair kuwi mergo bapak gojek karo Simba, ngono. Mula nek weruh bapak kok dioman-oman karo wong liya kok aku meneng bae aku anak sing kepiye, Pak? Iya. Nuwun pangapunten Pukulun. Sakrawuhipun Iwang Pikulun Manikmaya kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Mangke rumiyin to Kakang. Teka jengandika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya. Beneh kelawan padatan teka ngaturaken sembah kelawan ingkang rayipun Manikmaya. Malah sak mangke jengandika Kakang Nayantaka nglumpruk wonten lenggah wonten ing ngandhap menika liripun menapa? Ampun basa kalih kula panjenengan. Kula niki mung kere kok, kula niki mung titah kok Pukulun. Mboten pantes lan saru dinulu kuwalat dosa mengke nek Semar mboten basa kalih sampeyan. Lah pramila kula nyuwun panjenengan ampun basa kalih kula lan kula aturi nampi sembah kula. Mangkono Semar Badranaya. Nah, ngaten lho. Ya Semar ulun tampa. Mbuh ya lewat pangestu ulun wae tampanana Badranaya. Nggih Pukulun kula tampi akarya bombong tiasmanah kula Pukulun pun prayogiaken rawuhipun. Iya Semar kaya wis ora kurang kepenak. Sareng paduka Iwang Pikulun Manikmaya kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Nata Ndrawati malah jeneng kita prapta ning Karang Kadempel. Pangestu dalem paduka Iwang Pikulun Bathara Guru inggih. Iya. Ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana Kresna. Nana inggih. Kepareng kula pundi ndadosaken jimat paripe dayana ing kasantosan Pukulun. Iya. Pukulun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Pukulun. Wayah ulun Gatut Kocing pringgondani ya ulun tampa. Mboya lewat pangestu ulun wae tampanana. Lho inggih kasinggihan sampun sanget anggen kawula pundi. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Panakawan Bagong pangestu ulun tampanana. Nana nggih. Sampun sanget anggen kawula mundi Pukulun.
pun prayogaken rawuhipun. Ya Bagong kaya mboya kurang kepenak. Nyuwun mangapunten. Semar Badranaya kepiye? Kaslaku mancelu kula kepengin Karang Kadempel menika pun matedhaki lan pun rawuh dening Hyang Bi Kulon Manikmaya. Lah sakmenika paduka sampun parang rawuh mriki kula badhe matur. Ya Semar arep matur apa? Nuwun sewu. Kula nampi ngendikanipun Sinuwun Ndarawati Kulon. Bilih paduka menika badhe migaraken saha murungaken kandhutanipun Dresanala anak kula, anakipun Bathara Brama. Napa nggih? Nuwun sewu. Paduka badhe migaraken anggen bali wismanipun Ndara Janaka kalih putu kula Dresanala niku estu napa bener? Ya pancen kasunyatane mangkono Semar, jernyatane jeneng ulun bakal ndhaupake wayah ulun Dresanala kelawan Atmaja ulun ya kuwi si Dewa Serani ya Atmajaning Betari Durga. Rak ngaten iya. Lah nuwun sewu, panjenengan mriku dewa nggadahi raos kamanungsan apa mboten? Wase Semar mboyongi rawuhipun Hyang Bi Kulon Manikmaya menika kula namung badhe njurung pangabekti wonten ngarsanipun dewaning para dewa. Lan kula badhe nyuwun pirsa panjenengan menika nggadahi rasa kamanungsan apa mboten? Panjenengan menika menggalih napa mboten? Ning atase panjenengan menika kagungan derajat pangkat kok namung badhe dipun pisungsungaken kagem Tilaskeng Garwa. Tilaskeng Garwa inggih menika pun Betari Durga menika. Lah kok namung badhe dipun pisungsungaken maneman derajat pangkat panjenengan lho Bu Kulon. Ning atase badhe nuruti dhateng pepinganipun ingkang putra nanging kok mateni karo anak sijine menika nek cara kula ilang rasa kamanungsane. Lajeng panjenengan menika nuwun sewu kula westani panjenengan menika wong tuwa ingkang kembang cindhe kembang siladan. Teges napa? Ora adil sampeyan menika. Panjenengan menika mboten adil merga napa menawi dipun petung. Dipetung cara ayune. Ayune rupane Durga menika pun biyen. Sakniki niku walah bahaya kula men mutah-mutah nek reti. Lah kok nggih tesih dibotke pepinginane niku nek cara Semar kula niku trima luwung baya kula kelangan derajat pangkat mbangane kelangan anak. Luwih pilih kelangan anak mbangane kelangan derajat pangkat. Kuwalik mar iya. Kuwalik Bagong. Jan anak trima dadi duka nek aku. Iya. Mbangane dadi dewaning para dewa ngapain? Iya. Nek tak petung-petung kok ora adil e. Ora adil apane? Patrape Bathara sapa Bathara Guru kok ora adil. Wis menengo sithik kowe kena arep nesu kok tak wene kalodhangan. Heeh. Lah nuwun sewu Bu Kulon panjenengan kok tesih ngeboti karepanipun Durga menika lho. Kamangkon pun sewu anakipun menika mboten lahir batin. Atmajane sapa? Anake Durga niku lho. Anake Durga sing jeneng Dewa Serani niku ora lahir batin le tresna karo Dresanala. Niku mung ngepek ayune niku mung ngepek bodine. Teges le tresna kalih Dresanala menika mung merga nepsu, mboten lahir batin. Lah kok panjenengan menika nuwun sewu kula westani dewa kok wateke brangasan. Dewa kok ilang kamanungsane kaya wong urakan iku ora pantes nek cara kula sampean dadi dewa Bu Kulon. Astunggara sidam saring bawana langgeng. Kemlewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wong wani ndilat wis abang Semar Badranaya. Jeneng kita kuwi titah. Jeneng kita kuwi mung gedibal. Jeneng kita kuwi mung derajate ngaceplik lah kok teko wani nguman-uman lan panjenengan ulun. Ning atase panjenengan ulun iki dewaning para dewa, mesti wae panjenengan ulun kagungan wewenang. Mangreh sagung kahanan gumelar ana ing Madyapada nanging jeneng kita lah kok dadi delangap-delangap ucap kita. Ndurwili kaya grujukan mleteh kaya bethek sunembu pategalan Semar. Yen to jeneng kita maksih bakal cawe-cawe marang apa kang dadi perkara kula warganing Bathara Guru. Ulun mboya tedheng aling-aling tedheng Karang Kadempel bakal ulun besmi
lan jeneng kita bakal ulun lebur ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka Semar Badranaya. Kadur kemul mang yang badyo. Ngader. Garuda kurare ka kiri-kiri renang kono magawe kelari gelang Surumawayut. Bung Mas Tunama Sidam Karing Bawana langgeng Panakawan Bagong maju nggone lungguh. Maju mawon, maju kula. Wayahe aku nesu ya, Pak. Sakarepmu. Aku wis sengit tenan. Anane aku nyembah karo Bathara Guru kuwi rak mergo aku ki meng arep nguja. Heeh. Meng arep ngelulu. Heeh. Meng arep manja. Bener. Wong ki nek agi kongas. Wong ki nek agi kongas. Nek agi kongas meng mergo nuruti sakga. Ayo. Terus noleh momong tak puki. Iya iya. Panakawan Bagong kita arep ngopo? Ajeng nesu kula. Lho. Jeneng kita apa Mboyawedi Kalamunta kuwalat. Ulun iki dewa lho Bagong. Kuwalat piye? Ora ana critane kok Bagong wani karo dewa kok kuwalat. Wis ana buktine ku kulun. Buktine apa? Lho, iki Semari dewa. Bendina tak waneni nek aku kuwalat wis biyen-biyen. Nah. Dadi umpama aku wani karo kowe ora nek walang sangre, ora nek walate. Ya, Pak. Ha iya, terusno leh menesu. Kandhane kok. Ayo arep ngapa kowe? Semangkean. Ya ngerti kok aku ngerti nek kowe ndek keluwihan. Tanganmu papat, kowe nek pramusa aku mesti menang kowe. Mergo tanganku meng loro, tanganmu meng papat. Menungso mboya tatanan. Jeneng kita ninggal tata krama ninggal Subasita mboya basa kelawan panjenengan ulun. Basa gelut ora ya jotosan. Wis ben. Aku ora apa-apa to Pak Mani karo dewa ora apa-apa. Ora apa-apa. Aja kuwatir kowe tak wenehi kadigdayan tak paringi katiasan kowe tak paringi kasekten. Alhamdulillah. Ndek bapak berguna ngene iki seneng aku. Ora mung gedhe mangane. Nabuh ngoweh-oweh. Edan Gatotkaca wonten dawuh. Sak-sake tenan Bagong le omongan kajengipun. Sak-sake mboten enten walate kok. Nah iya. Apa jeneng kita wani keduga nampa kadigdayan ulun. Sik, sampean dewa. Iya. Dewa niku nek teng jaman sakniki nyebute pejabat. Sampean niku pejabat kayangan, sampean pejabat donya. Pejabat donya niku sampean. Sampean dadi nalendraning para dewa, teges sampean kuwi dadi wakiling kawula. Ngoten. Umpama kawula nabot repote napa-napa mbutuh senjata pitulung kawula mbetahke Gusti ngabulke marang apa sing dadi panjaluke kawulane mesti lantarane dewa. Ketite kaya sinuwun Kresna nek laku tapa Brata nika. Nindakake talak Brata nika mesti nyuwun palilaing dewa, nyuwun pewising dewa. Niku dadi lantaran Gusti maringi kasempatan dhateng dewa. Iya, Panakawan Bagong iya. Nggih. Ning nuwun sewu Gusti niku nek arep maringi pitedah dhumateng titahe niku pilih-pilih lantarane lho. Lantarane niku dipilih lantarane sing kira-kira niku lahir batin napa mboten, tulus napa mboten, resik napa mboten atine, resik napa mboten jaba jerone. Ha ning sampean niku nuwun sewu, tak kira ora pantes dadi dewaning para dewa. Kaya sing dikendikake Raka Maski. Sapa Pak kowe, Pak? Semar Bronjong. Semar Bronjong Priyanto. Sampeyan ora pantes dadi dewaning para dewa. Ulun wis kelakon madeg ana ing Kayewangan Suralaya dadi nalendraning para Jawata. Jeneng kita kuwi mung titah mboyan duweni wewenang apa-apa tumrap Kayewangan jagat Tribawana. Jeneng kita mboyan duweni wewenang apa-apa. Weh, lha iki menungsa piye to ki? Nuwun sewu, kepeksa kula nrasu bersita karo sampeyan. Anane dewa ku mergo ana titah. Ngoten. Anane pejabat niku mergo ana kawula cilik kaya kula kaya Semar niki. Semar niku arep kawula cilik niki riyen dewa lho. Mula ora ana tembung Bagong kuwalat mungsuh Semar. Semar niku dewa, Bagong nek ajeng kuwalat mun wingi-wingi pecah ndiasku. Bagong pripun? Aja kewanen iki dewaning para dewa. Kowe arep wani karo aku sisan apa piye? Lho.
Aku ki ratu Gustimu, aku bendaramu kok. Ora urusan bendara nek kene iki. Kowe Wisnu ta kowe? Ah Wisnu ki anake Bathara Guru, bapakmu tak tantang pemene ming kowe. Semangkeyan ora. Sampurnake mau kowe. Lho luputku ki apa? Aku mengelingke karo kowe. Aja tak anggap aku ki wong lali sinuwun Kresna. Ngapunten teng mriki kepeksa ninggal Sumbasita ya, Pak. Ora apa-apa. Wis tak paringi wewenang. Heeh, ora ana tulak sarike apa-apa pokoke. Bagong wani karo dewa ya ben. Anggepe apa? Ayo muni aku Bathara Guru. Guru nek murid ora teka ora ndek kadektayan apa-apa. Sampeyan mangendika, sampeyan mangendika. Sampeyan janji arep ngoman-oman Semar, sampeyan janji ora trima Semar cawe-cawe perkarane keluargamu. Durga iki nyrengengeh rupane. Merongos e saiki, mula untune dikawat. Kewanen tenan Bagong men wis untune dikawat nek mbiyen ya cenak ayu tenan bayi ya untune rapi nek saiki merajak mula dikawat sik dodolan kebaya ora kae cahitan wong tuwa kentir sak-sake ora ayo muni sampean. Nek cara kula niku Durga ki elike pole mbok golek liyane sing luwih ayu. Dumes sampean tresna karo Durga. Sampean niku janjane ming diguna-guna lho kalih Durga. Sampean niku ming di napa diparingi apa jaran goyang ya Mir. Heeh. Ming di apa jeneng walik tingale. Nek janjane sampean ngerti rupane Durga ngono ora sudi nglabuhi Durga. Dicupet semene Bagong leh mudha omong-omongan karo Bathara Guru. Manik Maya. Aku ngilangi Subasita karo kowe merga kowe iki sejatine adikku. Aduh kowe piye aku arep nesu kok ora sida. Wis ben wis jame wayahe limbukan. Oke. Kowe ora manut karo Semar gayangan tak nggo kekirik. Kakang Moyantaka. Kakang Semar. Wah, piye kae? mangruk mining cakra mangruk mining cakra kumitir mijil saking asta kumitir mijil saking asta mintunaken tiwe krama nira wajan wis Semar kok klepat kae Bathara Guru dieneng-eneng. Iya Bagong nggih. Dirangkul usuk-usuk. Dioseri apa kae mambu. Munggah kayangan kok wah lah gleleng tenan Semar. Telang tak. Iya Bagong nggih. Anu niki terus pripun kok meng terus semprung ngaten niki. Pasewakan rong dibubarke. Pasewakan dengkulmu mlaca tanggepmu iki negara ngono apa piye? Meng perkumpulan RT ngenyak sampean ki ora
Iki uduk pasewakan iki rak mung aku duwe rembug karo bapakmu. Nggih. Linggo kene. Nggih. Wah kok mung terus semprung ngene iki Petruk gareng do nandi ya? Ngapa, Gong? Nandi wae? Wah, mbakone Ndrontosen enak tenan. Ora meneh ya kok truk wae kira. Gatotkaca kula wonten timbalan. Setyaki kula wonten dawuh. Ngawe ingkang rajing garba ruci Koko Prabu kula nyadong dawuh timbalan patuwa. Kahanan Karang Kadempel tintrim merga sangka patrape Kakang Semar Badranaya ingkang ora narimakake marang apa kang ditindakake dening Wang Pikulun Manikmaya. Iya, parengipun Koko Prabu kados pundi? Keparengipun Koko Prabu kados pundi? Gatotkaca sak kadangmu lancur Pandhawa sartane Sencaki derekna tindake Kakang Semar munggah ning kayangan. Mekaten Koko Prabu. Iya. Lajeng padukan Koko Prabu Sri Bathara Kresna badhe tindak tumuju dhateng pundi? Pun Kakang nak sowan ana ngersaning para Pandhawa. Bagong wonten dawuh. Kahanan Karang Kadempel reksanen jagan aja nganti ana dom sumriping tirta ingkang mrojol seka sela selaning garu. Nggih. Ngestaken dawuh. Truk. Nyambut gawe iki darat tindakan iki. Oh ya. Yen liwat aku kelingan. Lho truk limbukane wis lekas. Ha iya. Wis mangkono munggo dawuhku Gatotkaca. Prasta dawuh paduka Kanjeng. Wa Prabu Ndrawati kula ngestaken dawuh. Koko Prabu kula ngestaken dawuh. Marata diakirake tang sambung ngeborcala intang budal munggah kayangan. Nyun pamit tambeng pangestu. Nyun pamit tambeng pangestu. Tak ngestoni sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gatotkaca lan Sencaki. Ya jagat pangestu karo wayahmu Bathara jagat. Gusti ku yen gawe lelakon tak kira ubayane ora bakal mbalenjani.